Hai lor, sugeng rawo, ketemu karo aku, gareng neng kene. Neng video iki, yo tak ajari gawe gelang paragon Trenggiling Londo. Cara neng gawe koyo ngene. Siapne tali perno abang karo ireng, terus disambung. Bar kuwi gawene simpul jangkar neng sodokan ceklik-ceklik kaya ngene. Bar kuwi parek taline terus dilebokke neng sodokan ceklik-ceklik sijine saka dhuwur kaya ngene. Terus dimulai gawe polane. Carane tali ireng diputer neng dhuwur terus dilompati tali abang. Terus tali ireng balekne meneh neng dhuwur tali abang. Terus ngisore tali ireng bar kuwi mlebu neng bolongan tali ireng kaya ngene. Pokoke tali ireng dadine bentuk kaya angka 8 kaya ngene. Bar kuwi tarik lan kencengne. Nek wis saiki ganti tali abang sing digawe kaya tali ireng dek mau kaya ngene. Nek wis tali ireng gawe nomene kaya dek mau kaya ngene. Nah, saiki wis kari ngulangi langkah-langkahe padha kaya dek mau sampai dawane gelang sing dipingini. Carane padha kaya ngono terus lan tetep diselang-seling antara tali ireng karo tali abang. Perfect.
dawane wis pas. Turahane tali diumpetne nang mburi ben gak ketok. Bar kuwi rapekno. Iki lur tampilane gelang parakot Trenggiling Landa. Ya ngono kuwi carane gawe. Muga-muga videone bermanfaat. Aja lali disenengi, disebar-sebar, dikomentari karo dadi langganan ya. Ana musala cedake gapura. Nek ana sing salah aku njaluk ngapura. Matur nuwun banget wis nonton videoku. Aku gareng njaluk pamit. Salam sodokan ceklik-ceklik. Monggo.